Assalamualaikum teman-teman. Coba like, komen, dan subscribe. Nggih, kita selesai sekolah mampir main Mas Hari ya Le ya. Nggih. Mboten. Mas Hari ramak paringi? Udah nih, Mbak. Pon mboten usah. Montore. Pon kersane, Be. Ya. Masak napa? Jamur. Masak jamur. Kebuk nganu jamur barat napa jamur tumbas? Nganu nih lho. Truncuk. Nek weteno kahar. Nggih. Enak nah. Nek ndi lek golek? Tangerang nganu duku. Walah, nggih. Enak le. Pak. Pon jenengan ten mriku mawon. Jenengan tilem. Dalem. Alam mboten usah, Bek. Pon mriki mawon. Kalih ngeses. Nggih. Bintang. Nggih. Nggih. Nggih, waso niku mau jemput niku mau tumbas terus brabas mriki. Jenengan mampek masak jamur. Nggih, kale anu niku nyambel terong. Oh, Ane iki. Niki korone kok karo bengok nika. Bengok nggih. Griya kula niku blendrang sampai 3 hari. Telasen di ini. Nggih. Enak nggih. Nggih. Ngene iki teman-teman jenenge jangan bengokke. Niku nyambel terong. Oh, nyambel terong. Jamur niki sakmene wae tengah iki kelas niku. Oh, nggih. Digoreng niku. Nggih. Tole angel lho, Pek, Mam nika. Ya. Nggih. Ya Allah. Mau dalu ningali mboten? Ningali. Wasal jam pinten? Oh. Ya. Tunggal ae. Lah kula jeng ningali kula gering nek ndik winginane ya, Oh, tah ya. Dek wingi dia anu ibuke mriki ya. Nggih. Anu mboten kok Mboten sekolah kula ngian. Kula nganu gembrebek. Nggih. Kula ngira dek gembrebek ndek wingi masuk mapur yang mriko. Lah teng napa? Ngadeg kayak nganu. Napa kula libur atau hitek-hitek tiang. Nggih no. Dadi oyok-oyok tiang duh. Ya Allah. Semoga selamat aku ngoten. Karang nggih ruwame lho, Bek. Nggih, iya, nah kula ada sekali hari kali bapake jak yang mergi nggih didulutan. Nggih, nggih. Paling aman. Niki kula tasik hacing. Nganu flu. Nggih. Paling. Mau saya. Nggih. Jenengan maem kok jenengan singgahne. Mau anu si awang-awang. Kan mam bapak ini kan, Bek. Ada uang. Yang goreng. Yang kita video. Napa? Kita. Nggih. Lho, yang ana mboten dilebene to. Coba nahan. Dereng kok. Dereng, Bek. Ayo andang. Beneke kaya ana karep udan ta, Ge? Nggih Jawa Jumber sak. Lah nggih. Lah mbacem niki mau pun Jawa, Bek. Nggih, Len. Nggih. Asal gedang panen. Nggih, wingking dia. Pisang napa ta, Bek niku? Berentel. Berentel. Ada kelentengnya ya. Nggih. Mbak Nada. Alah mboten usah mengke lek empun Jawa ngoten pun. Emang yo koplas ya ram lebih. Lah sampean nyapa nek kono? Ada semut. Mana semut? Oh iya ada semut. Nek bawah. Nggih. Ngapa iki? Ya, Mang. Mambengi sampai jam 1 har. Mboten ningali. Jane kula nggih mboten nate lho ningali emak niku sing puwenge ningali Deni Cak Nantan, tapi kula ora di mboten sekeca. Mengke kuwatah malahan penyanyi. Lek mengke sinten? Mengke napa benjing? Mengke Mengke benjing ya. Mengke Nirmala Sari.
Indah Ayu Saputri terus pokoknya kuat ah. Lanang wedok ya. Terus Sarli niku mengke niku wah kathah niku malahan. Tapi nggih ruame ngoten nika nggih. Wah pa mak arep mak mas semaput kok. Beh, Wau dalu marit niku lare-lare Cakna jene apa ora? Anak. Ora no. ora. Pertama Deni Caknan pertama presiden pertama mangbengi oh wau dalu enten persile nggih. nggih. Enten. Kembang apine engko powang kahu. Akeh. Mbak Bintang. Mbak Bintang sapa to? Anake jenenge Mbak Bintang ya. Lah utukin anu kowe. Sapa? bintang. Jaler niki. Oh, lanang lho. Nggih. Mbak. Lucu Mbak Intan iki. Leh, wingi iki tak celok Mbak Bin. Bintang. Mbak Bin. Jaler Pak niku. Tapi nggih radi super. Mboten saged anteng kok nggih, Bek. Teh. Bocah wis ngale-ngale. Nah, Ndane sampean Mas. Hah? Kok enggak mau maam dakne sampean gorengane. Awang-awangan ya. Seawang-awangan hakne. Wareg tas maem. jalan Nggih, benjing jalan sehat. Dia jam Nggih. jam 6 bisa. Nggih, jam 6 bidal nggih. Besok jalan sehat, Re. Minggu. Nggih, benjing kan libur. Iya, sarang. Dalem? Biasa. Nggih. Mlondrekne sandangane sekolah e. Sandangan. Nih lebih jam. Nggih, kula nembe maem radi mboten sekeca maem. Apa to, Le? Jerone Jemblem Diambil mesti enak. Iya no. Ya kapan-kapan buat jemblem apa ye? masalahe enak apa ora? Ya enak no kok singkong kok. Kuwi telone Mas Hari kuwi. Terus yang wae. Kembang jane nggih enten lho, Bek, tapi sing kuwi dol radi etan. Nggih gadane bapak nika. Dicimplung, Mbak. Oh, enak. Mae sapa duwe gula? Tari ini enak. Heeh ya. Heeh ya. Enak dicimplung. Iya enak, tapi saiki kan jarang enten tiang nites. Nganu. Oleh? Tok. Nek dikon. Jadi sono bawa dene. Nak cimplunge. Oleh. Badan gede enak lian. Nggih. Pas ngoprak-ngoprik iki kan itu akeh. Tapi yo malah entek. Riaden, Pak. Riaden apa? Pas bungkari. ngoprak omah bungkari. Wah. Nggih. Tapi malah entek. Nggih. Ini malah ora. Kula nggih remen kalih cimplung, tapi sakniki jarang enten tiang genen. Entek. Ada mriki marung. Oh tasik kathah nggih. Tari ini ku lindes ini. Tari sinten, Bek? Bae anake mak pinah. Oh, Anak mantu. nggih nggih. Kumrepek ahad di ini. Sinten? Jangan tenak. Makane mambengi mak ngajak aku wegah. KO kula. Dinten apa nika? Jumat. Tak telepon kok. Enggak moro gawe har. Makan-makan mae duta. Dalu to. Heeh, nganu bar magrib. Oh niku pun ora nek omah Oh alah tumpengan teng mriko. Emak mesti kelingan hari. Hari omong ngono mesti. Kadang ngono kusane telas kok. Lulu dikuak ya Allah. Ya lho. Kok dibuang ta, Nak? Lek kucing. Oh, dingge kucing. Iki ra ijek le. Lapar ya kucingnya. Empun. Enggak lah. Enggak apa. Dek nganu. Kok buang semua ta, Nak? Enggak. Tunggal di paro. Kucing.
iki dicek ompong. Nggih. Lalu oke. Mama Dalam. pengen golek engkong. Encong. Entong. Engkong. Apa tentang mriki? Anu. Tapi kurang Enek-enek mbawon lho. Kok enak ya? Nek wit waru enak. Nek Nang wit avokat. Luar. untung apokat ya? Gede-gede. Heeh. Sing ndek bawah-bawah kuwi lho. Gaser kayak sini. Gasir. Ya nggak ada oleh hujan apa pasirnya tertutup. Duduk kecil. Nggih. Yang tetepian kono. Ora apa-apa. Eh, Gawe mangkat nggawa motor 75. Lebih kok samarku minta bensinnya. Terus nggawa balik salin. Dan motor Vario. Oh, lah ngoten. Lah, kono mbawon. Lek Jawa nggih ngoten nika nggih, Bek. Nggih, enak nek omah. duduk. Oh, blok lho. Niki kuwat ta niki mae tumbas. Entek sih kae. Tumbas napa? Nganune jalan sehat. Oh, jalan sehat. Watu empon manton Bek jenengan. Mendadak kerukur. Tak tumbas obat mengke. Lek dereng manton. Anu, nawa angin, nawa Ah. premak niku ae manten dadak. Proma kok damel obat watuk. Tapi niku Mas Sudon niku wal dalu Lho, promak niku brengge damel emak. emah. Lah tapi buktine niku bimbingan ngwiki lho. Tapi niku Nggih. mboten kok. Enjing ngantos Dadak manten. wau dalu nggih mboten kok. Kan wau dalu piro ae oleh. Oh, lek angsal lek maringi. Nggih. Nek markas wau dalu 16 mungkin. Antangin niki. Nggih. Kalau antangin, kalau rumah. Antangnya ngene kabeh iki. Rasane antane opo Ayo lho? madu ae. Lho. Madu no, minuman. Iki Ngombe ya. Itu kan dari madu, Nak. Aku ya ngombe ya delokan. yo. Bintang kelas pinten, Mbak? Kelas tunggal. SD, MI. Nggih MI. Enak, Ar? Lah ya. Lah. Tapi anyar nggih niku. Nggih. Enggal, Pak. Lah nyukane mboten berapa tunggal ngoten iki mboten. Masa sak pak ngoten? Mboten, ngeten, Mbak. Bensinnya entek mah. Masih. Ini masih tok diparingi 4. Nggih. Oh, alah. Sedaya Nggih. Nggih. Set- Pokoke sing turun. penonton niku sing diparingi, Pak. Nggih, kabeh, Mbak. Oh, alah. Pas kembang api ini Mbak kuwatan. Pola. Boleh seru budal nganu video salon, Mbak. Terus arum mubeng. Mubeng iki salon. Sore. Nggih. Budalmu sore, Har. Nggih, sonten. Mubeng terus video ngomong wis bae. Iki salon opo, iki salon opo ngoten, Mbak. Takon. Tambah hari wis takon kok. Aku ora ngecap bocah. Pedes. Gur-gur. Budalmu ngko apa sesuk? Mengke nggih benjing. Benjing Benjing ben. Lah niki napa tau gotang to, Mbak? Benjing kula ampiri ngoten nggih. Nggih. Kula kalih emak kalih bintang. Duka bapak sios nderek mboten. Kira sih Kidul mboten ciot. Mbak Amel tumut. Nggih. Anu Siti Mbaran terasa nderek. Loh, nggih kula Mbak Amel enggak melu. enggak sida live. Nggih. Live le. Makmu ya seneng to, Har? Kok seneng. Ora gini-gini ngombe antangin ki piye ki? Ora apa-apa. Malah waras. Nggih, walak sehat. Jangan double tip lo nek kene ku. Wong dalu jane oleh nggon ngarep kuwi. Jadi maaf. Rek ngono mae. Mundur ngoten nggih. Nggih, langsung kula jak mundur dileh nyang dalan kula. Lah mae kan mboten tahan. Nggih napa? Tunggu nggih meh padha Padha geblake ya. marai dikene wong kok wah. Anak-anak kuwi jan
Tapi mboten wonten sing geger ngoten niku. Pas kayak mau geger tenan. Angkut tembak. Oh ngono. Polisi kathok. Keng Polres Malang, Polres Blitar iki nggih. Dugi kok. Mama, Pak Dan. Dalem nak. kuwi lho. Kucingnya apik Aku mentelengi pengen golek sampean. gasir. Udan iki lele rane gasir. Gasir iki enggak enak le. Lek engko terang sesuk tak golekne. Iki mau ki hujan. Kok ya ora iso no. Kuwi lho jalan sehat. Anu, namung pengen ningali carane pados menawi lek gasire mboten purun niku. Enak. Enak tapi pedes. Ya isis nak itu nak, bukan pedas. Kuran. Ya wong kipasan. Nyambung apa? Nyambung apa? Nyambunge kaya tarik. Enggak doyan berarti sama anak. Tidak enak. Lek kula ngeten iki doyan, Mbak. Lek jumlah obat ngoten niku kula mboten doyan. Mboten doyan. Opel. Sampean tadi tas minum obat lho le, aja minum ini le. Le, Iya. Nah. Kun, aja dibuang. mimian. Digo wasol ae. Mimian. Diparingi ibu. Besok kan jalan-jalan. Kurang iki ya isek. Arep panen kates iki. Ora nang etan, ora nang kulon panene kates. Arep mau jangan apa mau imbu? Mateng kok. Iki digawa mlayu nang dalan mending iki. Heeh. Iki ya mateng-mateng golek wong. Maringi sinten? Suka jangan cepok. Didol kuwi payu kan gates. Digerene. Cantole bekek Yang golek anu aja tumbak anu Lek nang kota nganu Pak Pajeng. nggih, tapi lek mriki nggih wegah. Nggih. nomor iki. Arep kates. Mangke kene buah kok ngoten. Kesuwen nggih. No. Capek mboten deh. Ala Kevin. Bidung lele. Ini kembang. Devine apa lho, Mas? Aku ra duwe wifi kok. Sing ada paketannya HP itu. Enggak ada, enggak bisa. Coba menyala nih paketannya. Bisa paketane. Aku tak. Nyala no atas. Sing sebelah kanan. Iki lho wis. Oh, berarti habis. Nggak enak. Delok gini. Masuk habis ini. Ngasih kok Tapi kok enggak iso. kucingnya bar dikei gorengan bintang turu. Push. Push. Nyawang. Nggih. Jawa iki Nggak dijeletan. bisa. Oh nggih, kidul kilen, Mbak. Jeletan. Mriku kok. Ale arep dhuwur sih masal ya. Kula tak pasorian nggih, Mbak. Nggih. Pak, Nggih. Oke. pas bawa dua pon wis. Ambil nak. Sampeyan bisa malih. Pon. Tasnya didamel lho, Le. Niku. Tasnya sama kopi ae didamel. Bisa Bar, nyebrang. nyusu-nyusu. Mboten.